siji kenalan hitung-hitung siji loro telu eh dhewe cerita apa ya iya cerita apa ya besok dhewe sekolah kapan besok yo hari Senin cok eh ora kan hari Selasa aku ya enak apa ya cilik-cilik ya woi enak omong bro iki woi enak apa kok mesti aku nang omong woi enak omong kan woi numpak pit ayo ayo delok delok dhisik dhisik Jangan lupa like dan subscribe. Oke. Okay. Ini sudah selesai. Oke. Okay. Katanya.